Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Nderek nepangaken nama kula Gustiana Mardikawati. Wonten ing video menika kula badhe ngandharaken dhaharan khas tradisional saking Kulon Progo. Sinten to ingkang dereng mangertosi dhaharan khas saking Kulon Progo menika? Tamtunipun sadaya sampun sami mangertos dhaharan khas tradisional saking Kulon Progo inggih menika geblek. Geblek minangka dhaharan tradisional khas saking Kulon Progo ingkang bahan bakunipun saking pati jendal. Geblek ugi gadah ciri khas, warninipun pethak, wujudipun bunder-bunder kados ta angka 8, teksturipun kenyal, raosipun gurih saha mantep. Bahanipun ugi namung sawontenipun, inggih menika pati jendal, bawang, saha sarem. Sanadyan to bahanipun namung sawontenipun, ananging cara damel geblek menika boten gampil saha mbetahaken wekdal ingkang radi dangu. Kangge damel geblek, pati dipun pontho dados kalih. Ingkang satunggal dipun iris-iris, lajeng satunggal malih dipun godhog. Manawi sampun sawetawis anggenipun godhog, patinipun dipun dadosaken satunggal saha dipun sukani bumbu inggih menika sarem saha bawang ingkang sampun dipun ulek. Lajeng dipun uleni dumugi kalis. Sasampunipun makaten, adonan pati ingkang sampun kalis dipun bentuk bunder-bunder. Manawi sadaya sampun, lajeng dipun goreng. Progo kabeh iya ana saka panganan waduk lan segara. Ayo kanca-kanca padha dolan mrono, akeh macem ragame pariwisata. Ning Kulon Progo kabeh iya ana, tari angguke wis kondang kalogo. Supados anggenipun goreng geblek menika mboten jeblok, anggenipun nyemplungaken geblek menika saderengipun lengonipun panas. Geblek menika sekeca manawi dipun dhahar nalika taksih anget, amargi manawi sampun adem tekstur geblek saged ewah. Geblek menika ugi sekeca sanget bilih dipun dhahar kaliyan sengek. Sengek inggih menika dhaharan ingkang bahan bakunipun saking tempe benguk utawi tempe dele. Para sedulur sadaya sampun mangertos dereng manawi geblek menika mboten namung dados dhaharan khas tradisional saking Kulon Progo kemawon lho. Ananging geblek menika ugi dados identitas saking Kulon Progo ingkang dipun dadosaken batik geblek renteng. Batik geblek renteng menika sae sanget kangge adicara formal utawi non formal utawi namung sanjan kemawon. Tuladhanipun sanjan dhateng Museum Tani Jawa Indonesia ingkang mapan wonten ing Imogiri, Bantul, Yogyakarta. Lah kenapa to kok kudu mrono, ngapa ora dolan ning endi ngono kuwi wae? Nggih amargi wonten ing Museum Tani Jawa Indonesia menika kita saged mirsani sadaya kemawon bab tani. Awit saking alat-alat tani tradisional, ngelmi-ngelmi wonten ing donya pertanian, dolanan tradisional lan sapanunggalanipun. Pokoke komplit pepak kangge nambahi kawruh ngelmi kita sadaya. Nggih, makaten kala wau andharan ingkang saged kula aturaken, mbok bilih kathah kalepatan estu. Kula nyuwun sih agunging pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.